Gatotkaca perang gedhe. Gatotkaca puterane Bima lan Hidimbi sing gagah dadi senopati pasukane Pandhawa kanthi kekuatan kang ora ana tandingane lan kesaktiane mabur. Dheweke dadi prajurit sing ditresnani lan disengeti musuh. Gatotkaca perang kanthi gagah prakosa nglawan pasukane Kurawa. Nanging nasibe owah nalika Karna sakutune Kurawa sing gedhe kesaktiane nganggo senjata sakti Kunta kang diparingi berkah dening Bathara Indra. Gatotkaca gelem ngorbanke uripe kanthi nahan senjata iku kanggo nyelametake pasukane Pandhawa. Gugure Gatotkaca dadi titikane owahe jalane perang Baratayuda. Nalika Gatotkaca tilar donya, Bima lan Arjuna kebak nesu. Kaping kalihipun lajeng nyerang Kurawa kanthi sakeduhing daya. Dumugi perang dados sanget rajosipun lan dadosaken kemenanganipun Kurawa. Ing tengah perang ageng Baratayuda, Gatotkaca sowan ngadepi Karna. Suasane perang sakalangkung tegang. Bima lan Arjuna ndeleng kanthi ati miris lan prihatin. Gatotkaca, Karna, kawula rawuh menika kangge mbales tindak awan panjenengan ing Amarta. Siapaken nyawa panjenengan amargi dinten menika dinten pungkasan panjenengan. Karna, boten enten wayange. Koe pancen prajurit gagah, Gatotkaca, nanging keberanian piyambak boten cekap. Koe badhe sirna dening pusaka sektiku. Gatotkaca, boten wonten senjata ing donya menika ingkang saged nembus awak kawula ingkang kiyat kados besi. Delengen kegiatan keturunan Bima, kawula mboten badhe mundur senajan sekedhik. Karna mboten enten wayange. Mbok menawa kowe kados ingkang kowe panggihi, nanging panah Kunta menika badhe muktikaken bilih kowe namung manungsa lumrah ingkang saged kalah. Gatotkaca, cobiaken Karna, kawula putra Bima lan keturunan Bathara Bayu. Sakawit getih prajurit ingkang ngacor ing awak kawula, mboten menyerah ing ati kawula. Gatotkaca ngleresaken tenaga sakiyatane lan ngedhehake awakipun, lajeng nggatung Karna kanthi sakabehing daya lan kekiyatan. Nanging Karna ngarahaken panah Kunta langsung ing jantung Gatotkaca. Karna mboten enten wayange. Siapaken Gatotkaca, menika wekdal pungkasan kowe ndeling jagat punika. Panah Kunta nyamber Gatotkaca lan nembus ing jejantungipun. Gatotkaca ambruk, nanging sadurunge seda, piyambakipun nglampahi sisa kegiatanipun kagem ngedhekake awak lan ngrusak ribuan prajurit Kurawa ing ngadhep. Gatotkaca sareng napas pungkasanipun, Rama, Paman, kawula sampun bayar keutangan kawula. Mugi-mugi perjuangan kawula saged maringaken kamenangan dhateng Pandhawa. Sakwise kematian Gatotkaca, medan perang Baratayuda sediyang sewetes nanging kebak rasa duka lan prihatin kagugur ing pihak Pandhawa. Bima taksih
ngelingi awak anakipun dene Arjuna nyobi ngedelani Bima lan ngendani amarahipun Bima. Genggam lemah kanthi amarah lan sedih. Gatotkaca, anakku, panjenenganipun gugur dados prajurit ingkang gagah brani. Nanging dendam punika dereng rampung karena badhe bayar sedaya punika kang getihipun. Kakang Bima, kematian Gatotkaca punika pangorbanan ageng kangge kita sedaya. Panjenenganipun sampun nglunturaken kathah prajurit Kurawa sederengipun ambruk. Ayo kita fokus dhateng tugas kita, Kakang. Kula janji karena mboten badhe lolos saking karma punika. Bima ngadhep kanthi mripat nyawa amarah. Inggih Arjuna, kula mboten badhe maringi pangapura dumateng. Bima ngadhep kanthi mripat nyawa amarah. Inggih Arjuna, kula mboten badhe maringi pangapura dumateng salah satunggaling Kurawa. Kula badhe damel Kurawa sesal amargi sampun nglawan Pandhawa. Bima wangsul mlebet medan perang kanthi rasa amarah. Ingkang kobar Arjuna nyusul kanthi tenang lan fokus. Nanging ingani niat kang teguh kangge ngalahake Karna. Sawise sawentara wekdal Arjuna nyobi ngedelani Bima lan ngendani amarahipun. Genggam lemah kanthi amarah lan sedih. Gatotkaca, anakku, panjenenganipun gugur dados prajurit ingkang gagah brani. Nanging dendam punika dereng rampung karena badhe bayar sedaya punika kang getihipun. Kakang Bima, kematian Gatotkaca punika pangorbanan ageng kangge kita sedaya. Panjenenganipun sampun nglunturaken kathah prajurit Kurawa sederengipun ambruk. Ayo kita fokus dhateng tugas kita, Kakang. Kula janji karena mboten badhe lolos saking karma punika. Bima ngadhep kanthi mripat nyawa amarah. Inggih Arjuna, kula mboten badhe maringi pangapura dumateng salah satunggaling Kurawa. Kula badhe damel Kurawa sesal amargi. Bima ngadhep kanthi mripat nyawa amarah. Inggih Arjuna, kula mboten badhe maringi pangapura dumateng salah satunggaling Kurawa. Kula badhe damel Kurawa sesal amargi sampun nglawan Pandhawa. Bima wangsul mlebet medan perang kanthi rasa amarah. Ingkang kobar Arjuna nyusul kanthi tenang lan fokus. Nanging ingani niat kang teguh kangge ngalahake